Ya lur, betul bolet maning ya lur ya. Iki bolet melati tapi sing wite ireng lur ya. Wite loro kaya ngapa isine ya lur, tiliki ya. Jal, bismillahirrahmanirrahim. Apa isine apik banget apa ora lur? Kaya ngapa lur? Iki plastikan op denggo dadine ya. Suka tekelun dingin ya lur. Kok nyokot dome sing duwe ya lur. Nah, kayak iki modele angger ora tekelun dingin kok ndem nyong dampratin sing duwe. Ana tanggo maning sih ya. Nah, kayak ngapa isine ki jal tiliki lur. Kayak ini isine apik banget ya lur. Bismillahirrahmanirrahim. Bolet tetep bedul ya, aja nangis ya. Jal. Kayak isine apik banget apa jal. Ya Allah, urung apa-apa wis kotot-kotot lur. Jal. Jal, bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kudu gotong ya lur. Bismillah. Kayaknya sini mantep ya lur. Udah, lur. Kita aja orang Lomboni lur di sini lur. Lur. Yo Allah. Lur. Wih, John. Marem ya lur. Ya.